Pun, niki mengke kawitan saking dadak sing sisih wetan. 66. Ya 66. Sing saka wetan sing 6. Alah urung mulih lah kabeh. Mboten Ket kerja jam 6 kaya ngene. niku rada mundur di. Ayo dudure sekitar rada mundur. Penontonnya rada mundur. Ya mundur. Mundur loh. Gone kurang ombot. Wis mbok kowe dudure karo dadak ra wis. Mundur. Bon. Ya dadake. Ora kesusu di, ora sah kesusu. Neng iki bakune cepet ya, ora sah mulek ayo ndang kawitan. Enek dadak jumlahe 200 minggu ya. Piye? Dialek sampun. Pun piye? As soe dadal kawitan. Mulai.
Mas. Kalangane kurang nampa mudune, lah kowe maju kok. Mundur. Niki mbak-mbake ten ajeng samar kesempar dadak nggih. Ya, Mbake. Mundur dhisik. Kene rada mundur ndok. Ngapunten YouTuber mengke duduk nggih. Mundur sing ajeng lenggah sedaya kan sekeco Mas. Mundur karo ndorong. Iki rada mundur Terus duduk sedaya sekeco nggih. Oh, lanjut melih. Wes ya ndorong. Sing arep ndorong. Sing edan duwe dalan. Lanjut melih monggo. Yes. Amalane Mas. Iki aja nguntel ning kene iki panitia wedok. Sabar ira kereta. Sabari. Monggo niki YouTuber duduk Mas, duduk. Ampun sing wingi kita wis. Kan wonten tripod Mas. Duduk Mas. Nggih. Mesake sing wingi kita wis Mas. Nggih, pun sing ngomong sithik di berkenan. Pun nggih. Kula ngerti mergo ndika sami saking tresna lan nggih. Saged dibacoke. Ya wis, kalangane mung sakmene iki dicukupke. Pira-pira? Sik. Sekawan. Papat. Duduk loro-loro rene loro. Ngomong. Kita sing kena to, Lek. Loro. Ya. Wis aja maju-majune ya, Di. Pengrawit. Budalke. Mantul sebarun, dagangannya ceper. Mantul sebarun, sakit Jember. Mantul sebarun, sampun Budi Ponorogo. Sakalinar, Jember. Mantul sebarun, langsung ngetan mawar Mas. Kalih. Kaping Gede Syailendra Matur Sebangun. Langsung sing kita Mas. Yo. Patra 19 Kota Jatuh Ban
Langsung sabar, carukan. Motone, Buhes, carukan. Ayo langsung dituruki mas, kanan sira kuat mas. Langsung mabuk. Beranjangan, ayo beranjangan. Motor Subaru beranjangan. Antolibas geni langit. Singo Balelo, pemekasan Motor Subaru. Ayo pemekasan beriki. Singo Balelo. Halo. Subaru, Singo Balelo. Kalane diri ambane mas. Singo Balelo geni langit. Antolibas. Oh, Singo Balelo geni langit. Pringgo Bali. Pekan baru. Motor Subaru. Oh, jatuhkan. Awes, betul sih. Oh, monggo. Saya sambut sama kita. Jadi matur suwun. Matur suwun. Singo Balelo. Matur Subaru, Singo Balelo. Langsung sambut kita mas. Sambut. Ini. Monggo. Gambarannya ya. Gambarannya mas. Hei, mandek kok. Hub ki mandek. Piye to? Sing ora pembarong jaling etanon yo. Iki malah teko kene. Mundur. Maju nek. Lah iki kan teko kene iki kok. Sing antri dadak Tasih 100 ning dadake. Nggih. Nun sewu, dadake jokno. Kene, malah liyane rasa. Gamelane rasa. Kae oyakan rodok metan. Ayo, alon ae. Alon ae kok sembuh ae kemu pangan ngono kuwi. Ayo mundur. Aja huk. Mundur. Ben apik niki Bunda. Ben ben suwae ben regeng kok. Nyun sewu lho Kang Pri, semeh kena. Nggih, iki udu pembarong jangetan. Ngumpul ngene iki lho. Pembarong itu. Iki. Wes, kae dadake cepake kene pisan, ora sampetu kene. Mergo urung ibu. Kene. Gede kae. Barangane maju. Kene. Nang. Yes, ayo maju. Kene ndak kesuwen. Kang lino Kang. Ora ngelor. Yo, sarak ne. Tunggu sik. Pembarong lan jajake yang wis tampil, sampean sing dudu pembarong Darmaetan nggih. Nggih. Yo, kawal witane. Yo.
dibuka di dalam sekedap. Matur suwun SWP Semarang.
Sing kula mundur. Nggih, nyuwun sewu Iki mau. kaya Iki mohon mau. sadarane nggih. Betul. Iki Radi mundur sekedhi. Sing Kersane kita yang mundur. nggih, monggo. Wah, monggo lho wicane. Monggo. Radi mundur sekedhi. Dulur-dulur, nggo ditata riyin. Nggih, mundur meleh. Monggo.